Trubus musik mugi keparangosowan Dayu Lesti Moka Cino. Marak sowan Nduk Cahayu. Nggih, Mas Pecut. Awakmu ndek wau dalu sampun keparang sowan wonten dalamipun Bapak Sugiyo. Niki sowan malih tamune insyaallah benten kalih sing wau dalu. Mas. Niki kanthi rawuh lan nenggahipun para tamu sliramu ngatur nauluk salam kasumanggaken. Nggih. Anjrah ingkang puspi tarom kang asiliring sami rono amreng sekar gadung ongas gandanyo engko sedulurku lanang saka Tawangmangu Mas Ferry. Mas Ferry. Diaturi dana swantenipun. Lenggahe wonten pundi, Mas? Lenggahe wonten ing kursi, Nduk. Ya maksud iki ya mesti delosoran to, Mas. Dahar sik. Mas Ferry sketsakaken. Sketsakaken. Wong Inggris ning kono kuwi sing paling ganteng dhewe ya kuwi. Ya kuwi. Mas Ferry. Sik liyane luwih ganteng. Mawe raras retnaning driya bawane sampun langgame monggo kalajengaken apa manut sing penting pelok 6 aku manut sik mangap nggih monggo Biyen aku rak wis kandha srene bebrayan kepaing panggoda
Oh, iya, oh. Tetap tulus ngragani jiwaku. Lumantar suwaning kadang-kadang trubus musik ugi Nova video syuting ngono iya ngono biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kapak ing panggoda bebasan wanci bangun tanpa obor petang dadekan rinoso Apa pancen wis beda biyen apa saiki nek apa saiki ning opo sliramu saling sangka biyen tresno saiki dak sia. wong ayu mbok aja bingung tumemo satemah kacantrung ayo wong kelangan betung wekasan burung nyo Tak suwara parah halo halo janji prasetyan sampun lelagonanipun Mas. panggodaning katos